Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura, Petruk kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wokan glendeng ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas Rono ora mari-mari adus kono. Tak gebyuri ndasku terus. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundamane kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mung ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mung ajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak kok Cundamane? Nggih namung kagem giri godho dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet-cepet ya. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastra digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastra digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Menapa kira-kira bukan turun mani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Tapi nanging kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestu Tampanana. Panagawan Bagong Pandhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho, kawan sulamu kaya ngono. Apa kowe ora nyawang ento Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra. Aku ki piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk. Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek panjenengan jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek. Dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Mbah Durna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestu Tampanana.
Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Pandhara Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita. Wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora. Wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampean. Sampean niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampean ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punukan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata, nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowana ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Pethuk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Dumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petruk pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarenaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Petruk pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih.
takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa penemban Durna utawa Yang penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekundhuk swalu gembol sumarante hawala. Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing Nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu pacule sirahe engko. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek Pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lu wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Dan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Saniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten diar Petro isa dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula kan lunga sing mriki.
kula ken ngangkati sandangan sampean lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampean papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur. Ngerti Pandhawa nek ndi? Lah kok wau muni ngerti. Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waten kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane ning ndi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter Katidayan. Lho. Wani nang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sakpurnaning masyarakat. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane. Menika sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan keguyon dadi tangisan. Upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Lha ripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petra kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun anake dipateni sik mengkene anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa lho menapa mboten jenius sampeyan ngomonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Kula tunduk sastra nungso pawarti werta mansengkuna numpak kereta kula terus nungso pawarta mansengkuna sedase atos kula nungso pawarta lho. Pamanadyan putra pun Kartomarma cemadung dawuh. Paman putra pun Swatama cemadung dawuh. Lah Bang. Bapak Dalya cekul dan keputra pun Durmagati cemadung dawuh Bang. Kepripun kabali? Boten pawastos napa kula cemadung dawuh Man. Kula pun citraksi nyanyadong dawuh Man. Pripun kabare wonten Papa pari damel menapa Man? Kula ngangolongaken jangga nilingaken karna mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun paman Harya Sengkuni. Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata kula lho iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora lho kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul lan usuli sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak 3 candra rekake takon ngalan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran
Mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana. Walah, nggih man. Mboten ken kantru-sulun ayo nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh. Petruk. Ndara Surtayu. Ya. Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa. Sing kula tenteni sanes Prasanta Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhen kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta. Petruk nun. Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risangga pirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana welasa ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula rasa dadak kowe bangga rasa dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakon jaran Mas nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing tak wedeni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah diadamu sirna margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk minggir kok ya
sirah pada kebal rene modar gong ngantel jasmu ya ora kok kuwi ngopo ya gong kok matane abang mendem ya oh ayo mulane aku nek ora ngene iki ra wani ya Tru ngombe apa ya spiritus ana saiki ora ana golek minuman ora ana spiritus tak kaki Coca-Cola ombe lalanan iki waduh sepayah kowe. Kok kene, Tru? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora ndari nambah, Tru. Ngono ae ndari nambah. Ya wis ngono ae ndandut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Jika aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben kamu pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok ki omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki.
bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petro ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu. Kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mengi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko paman wong tak ajar to. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti, ora ndunung omang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, entah-entah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek karo Sotama. Ayo, Begawan Turna tandingono legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Turna. Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk lekane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Isih mentem. Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran.
Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen Perot. Ngece karo aku Sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku eceran ya eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, nek ora Perot cangkeme. Nek ora bedet irunge, nek ora Perot cangkeme. Bedet Perot. Bedet Perot. Bedet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Ora arti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan Perot. Bedet Perot, bedet Perot. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngeje sampeyan, nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur nang padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dipate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perot ing Megar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kyai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raupe kok genten sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhek panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Cunda maneh ora jeblok ketemu aja tundang. Oh lah, kawan dulu kok ngamuk tenan. Nggawa Cunda maneh. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ade. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wae glendeng ning kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono mari-mari adus kono. Kita gebyure ndas Petro. Sapa itu? Dursasana. Uduh. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macet. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Heeh. Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cunda maneh kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh.
pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu lah Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cethok nesu iki. Dupandasmu kowe. Anggrana sedhiyana nana. Tulung sawangen. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso aku tak pentas ki ya terus. Ya. Ngomong Ngastina. Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang masa negara Ngastina. Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to bangkane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos manik cacaran sekretene bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong. Ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cenah. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petro. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Nglika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka, kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gulung diduwa piye? Mboten nggih. Kalah gedhe. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke.
Dilebokke. Nah, Dilebokke. kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh, nggih. Ah, wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa negara sampean. Sundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sane kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Baladewa niku gedene sing niki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau Dodoma niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Negaringan Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak kok cundhomane? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu mobil ana cepet jalan yo Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Nah, Bali. Bali mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? langsung kan bangsa mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing digdaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula kan matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplek kuwi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ndi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Bapak menika sing Sang Hyang Bathara Ismaya, bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhalipun sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa, malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo Ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang ndi lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Nuwun sewu, Den. Lah kok ngoten ngendikane ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanaya Ntaka kuwi lebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang ndi lenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih, Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi
mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa mengkono Siwana Yanta nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anakmu aja ning keritut luntat laku ning Abimanyu monggo Gus kula dherekaken den. Wah barep kakangku aja mbok kira aku wani ganggu nggonmu nglakoni tapa brata nanging kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengkuyung karo wateking barep kakangku ngene nglakoni topa ning telenging alas Koko Prabu kepareng mbabaruna dhateng raipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula cemadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pecah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu Koko Prabu badhe menapa wis to Yayi aja dadak syadi ngregon-ngregoni Puntadewa kene Yayi mala gage paringna gunjang ganjing langit kalap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing Manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuanmu lawan Manuk Dara bisa rukun kowe bisa golek pangan liyane Manuk Dara ingkang dadi mangsanmu yata laruta saking godha sang kura-kura yen amutusa sang Sri nyandak ukiraning curiga nengke sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan Manuk Garuda buah Manuk Dara ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding Manuk Dara tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating Manuk Dara kelawan daging ing Sang Prabu Puntadewa sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kaget Sang Werkudara wau. Oh. Kakangku Koko Prabu Dres kang ponang ludira temetes wonten ing siti madyaning Bantala parandri datan ngraos sakit Sang Puntadewa sigra nyandak lerepaning daging ingkang pus bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang parandring mangke tasih ketingal awrat Manuk Dara sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh.
kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang Arya Traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos ango padi adil lan bener Sang Puntadewa sikra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma pupu kiwa tengen bos beset dening Sang Puntadewa namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih parandene samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa saya datan kuwasa Sang Werkudara wah barep eling wah aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga kok Prabu mugi kula panturi maringaken wah barep aja edan pantok kepuntaning tekad Sang Puntadewa asta suku parandene mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau suram dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umelku jamrat nyomaratani ing Werkudara guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono wah saiki malah tekaning pati mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma wah Bathara Guru kakekku mangsa Baranga sembah bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulub wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan
kondang ngumandanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine. Lila lawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip. Mula ora jenengane lamun sira tinengeran kang ludira seta. Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Ubathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudane ngukur isi Puntadewa mula ora jenengane. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih. Apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan. Sira ulun paringi priksa. Lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran Wahyu Pura Kencana. Apa ta werdine? Ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, Kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem, ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning Wayu Pura Kencana maragage tampanana nggih Darma Kusuma. Damel bingung ngantos persasat mboten ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndarawati pengajaping manah kula. Mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndarawati mboten pinanggih kalan para Pandhawa. Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggaya kanugrahan. Kanugrahan menapa? Wahyu Pura Kencana. Barep kakangku wis kelakon kedunungan Wahyu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi